Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun BP Sudaryono SG. Kanthi irah-irahan Bau Laweyan. Aku rumangsa trenyo kanca kentelku iki lagi nemoni masalah aeng. Masalah nyolowadi kang kudu diwudari. Dar, aku njaluk tulung karo kowe. Aku percaya mung kowe sing bisa mrantasi masalah-masalah ing genge dhewe mbiyen. Punjere mung kowe sing ngrampungi. Saiki mbuh caramu priye terserah, sing baku Marlia dadi bojoku. Titik. Bambang koncoku kuwi wektu iku duwe sesambungan batin karo Rondo enom tur sugih, wis kawin kaping 3 nanging bojone mati kabeh. Ana sing mati merga kacilakan, serangan jantung, lan kang pungkasan tiba saka loteng kamare ing lantai 2. Miturut kabar sinambi wara, praupane jisim-jisim mau katone padha pucet garing lan sajak keweden. Lah, ya merga kabar-kabar mau bapakku ora nyetujoni yen aku ngrabi Marlia. Mongko jujur wae, aku ora bakal kawin yen ora entuk Marlia. Ora kok merga dheweke ayu lan sugih utawa rondo sisan. Aku mung tresna marang dheweke. Kanggoku yen pancene aku kudu mati kaya bojo-bojone sadurungku, iku urusan belakang. Saka Purwa, Madya lan Wasana, Bambang cerita ora ana kang kalempit lan siningit. Mbah Rimin mung mendel mirengake karo sedakep. Cobi Mas, napa sampean ngasta fotone lare setri niku? Bambang ngulungake foto berwarna 3/4 badan. Mbah Rimin mandeng tajem lan ngelus foto kuwi kaping 3. Banjur disebul uga kaping 3. Aneh tapi nyata. Kaya ana kebul tipis lan swara ngeses ing foto mau. Ora suwe banjur ilang. Mas, calone sampean niku klebu tiyang setri gawan Bau Laweyan. Tegese gawan bayine niku pun kaya niku. Yen gadah semah, nggih semahe ngajal merga disedot bayu kekuatane kalih sawer. Wisa sing manjing ing kandutane dadi calon bayi napa nggih mesti cabar. Wong nggih dimangsa kalih sawer wisa mandi niku. Yen saged mbok pados sanese mawon Mas. Lajeng carane ngawekani syukur bage malah ninggatake sawer niku dos pundi Mbah? Pitakonku adreng. Mase nek pancen pun karep madhep mantep mboten mung dolanan kaya sing diaturake niku, kula purun mbiyantu njranani
Nanging kasil lan botene kantun tekad laku lampah masih piyambak. Ugi saking kersane Gusti Allah. Terus pundi? Oh, nggih Mbah. Sedaya resiko pun kula tekati. Mangsa borong sumangga Mbah Rimin. Jawabe Bambang mantep. Bambang diajak mlebu kamar khusus. Aku dikon nunggu ing ruang tamu. Ana pangandikan khusus sajake sing aku ora kudu ngerti. Masa bodho, bakune aku wis nindakake panjaluke Bambang, kancaku Sinarawedi. Kasil lan orane resiko kan ditanggung dhewe. Dar, akone Mbah Rimin, aku kudu turu neng omahe Marlia. Pucuk dicinta ulam tiba, pas karo karepku. Mongko kowe dhewe ngerti toh? Seperti apa ini nggak tahan deket perempuan, cantik lah. Nanging wanti-wanti pesene Mbah Rimin, aku gak diperbolehkan nganti Lambang Sari. Karo Marlia dhisik sadurunge aku bisa ngilangi ulane iku. Kejaba yen aku wis bosen mangan soto Kudus. Mongko ula iku metune nek Marlia birahi tinggi. Full voltage. Coba apa rak muyeng ndasku? Piye cara sing paling aman lan mapan ya? Si Bambang mroca kaya wong linglung. Pancen syarat saka Mbah Rimin kaya sing diceritakake Bambang kuwi abot. Nyawa totohane. Nanging jer Basuki kudu mawa beya. Saklebatan aku nemu akal. Bambang tak bisiki. Dheweke banjur ngguyu. Oke, jempol kowe. Gak rugi aku ngendelno pikiranmu sing encer. Kamsia. Sesasi candake. Nalika aku bali saka kantor periklanan, papanku makarya ing ruang tamu ngomahku. Bambang lan wanita enom ayu, rambut sepundak, cakep. Nalika ngobrol, Bambang nyritakake yen wis bisa merantasi gawe ya saka iguhku wektu kuwi. Marlia diajak metu dolan menyang Simpang 5, jajan ing rumah makan. Lan nalika Marlia lena, Bambang nyampurake obat perangsang, campur obat tidur ing gelas ngombene Marlia. Kang sumendhe ing pundake. Marlia wis teler, keturon ing kamare. Pengaruh obat perangsang wiwit bereaksi. Ketitik saka riwe kang dleweran ing bathuke lan pola sing kurang wajar. Mancing birahi. Bambang wis yoga gati. Harnet rambut kang wis dimantrani Mbah Rimin kasiagakake. Klebu sapu tangan kang wis diolesi minyak japuron khusus. Udan deres ing jaba, hawane adem kekes. Nanging ora kaya atine Bambang kang mempertaruhkan pati uripe kanggo ngadepi ula wisa sing bakal metu saka guwa garbane Marlia. Marlia saya terbuai ing impen birahi. Senajan turu kepati, polahe nyebabake sandangane wis ora temata. Ndeleng kahanane Marlia sabenere Bambang dhewe wis meh ora tahan.
Daya dumeling wanter saka sranane Mbah Rimin. Dheweke nyoba sabisane meper krodane hawa nafsu. Ora watara suwe ana swara ngeses kaya mawa kesiram banyu. Cahya cumlorot semu abang senajan mung sakeplasan katon saka guwa garbane Marlia. Ora suwe mecungul ndas ula werna wungu gilap. Ilate abang melet-melet lan ngisis siung. Menga-mengo kaya ana sing digoleki. Saya metu, saya dawa. Wusana tumapak ing pupune Marlia kang wis mligung. Enggal Bambang maca rapalan donga paringane Mbah Rimin lan nubruk ula kang dawane meh karo tengah kilan kuwi nganggo harnet rambut. Ula kuwi kaya klebu ing jaring. Budi sarosane sabanjure nglumpruk nalika dibekep nganggo kacu putih minyak japoron. Ula wisa mandi bau laweyan saiki kejala harnet rambut lan dibuntel singset kacu putih. Wengi kuwi uga tanpa melu Marlia sing isih mligung ing peturane. Bambang enggal-enggal sowan Mbah Rimin lan ora nganggo nunggu dina sesuke. Nyedaki parak esuk. Mbah Rimin lan Bambang nglarung ula wisa mandi kuwi menyang segara. Wis musna penyebabe dahuru. Penyebare pati. Marlia wis resik saka Brahala. Miturut Mbah Rimin, wanita bau laweyan kuwi bisa urip gendhon rukon karo priya sing duwe unyeng-unyeng ing papan wadine. Jumbuh karo wanita bau laweyan uga duwe unyeng-unyeng ing papan wadine. Kuwi minangka susuwe ula mau. Mulane iku tetep ora bakal duwe turun sebab bayine mesti dimangsa karo ula kuwi. Yen saiki aku rak wis bener-bener merdeka. Aku bisa saiki rabi karo Marlia tanpa samar dadi korbane bau laweyan, Dik. Nyata yen kodrat bisa diradati. Waton kanthi temen, tetek lan mantep kabeh saka kersane kang kuwasa. Crita bakul sinambiwara bab wanita bau laweyan nyatane tenan. Aku nate mrangguli senajan ora ngalami dhewe. Karipta dening BP Sudaryono SG. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor gangsal 11 tanggal 11 September 2021 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.